cerita lucu-lucuan. Seru lah. Ya. Leren ya. Wah, gile. Pakku lho. Kon garap sawah RT, kon ngiciri jagung. Karo pakku, dikon ngiciri gedang. Wong enak Kalimantan. Kok Kalimantan, gedang ya panen. Cocok ya. Pinter tenan, Pak. Urusan RT yo karo ane koko apa jare Dario parat Pak Am. duh kayak suarane RT kayak serangan paling oke Karepe Pak Am piye? Sawahku kok dirusaki. sabar bos sabar rebukan ya ya bos santai bos nanti itu kesan kurokok mang kowe apa bos gugu pawang tuh Sing ngiciri sawahku gedang sapa? ya aku tuh bos Ya kok iso ngiciri piye? bangun pakku tuh bos Lah wong sakene ndi Pak Am? Kalimantan tuh bos Mulai sapan? bos jadi gedangnya panen mulai wongnya Lah piye karepe Pak Am? aku ira tuh bos karep aku piye Sawahku kok mbok rusaki piye? rusak piye tuh bos tak iciri gedang apik ngono kok Lah ngongkonku tak kon ngiciri jagung kok. lah jadi pakku pasram kon ngiciri apa oleh Ya apa-apa oleh tapi ya sing umum. masa gedang ra umum bos Sawahku mbok rusaki kabeh. yang rusak piye tuh bos wong sawah sak utah ngono tak iciri gedang apik kaya ngono Apik patak ngono to piye? Aku ki suwe-suwe ngrasa kowe karo Pak Am kok ngeri bentok wong to ya. aja bento kok tak dol sawahmu nek bento kowe Oh, bocah kurang ajar kowe iki. Lah terus kedadiane piye terusan ini iki? ya kejadiannya aku ira tuh bos kebenek panen gedang Wis apan panene? wis tuh bos enteni ae sampeyan panen dhewe to ngapa parem akeh kok bos bos sing sabar Wis selak kali reno aku ngenteni gedang. kaliren piye tuh bos apa-apaan akeh kok wis to sabar gedang panen dengan Pak Kumpul lah rasa ngerabuk sisan Tak rasa Dario karo Pak Ane iki ngoplak wong. Jabuten ae yo gedange. ojo tuh bos wong aku nglek bibit murak mare mbok jabut piye tuh bos Perkenalkan, nama saya Goli. Kayaknya opo cah rame-rame kayak. Parah nih cah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene. Jom yo Halo. Nanti aku. Mata bekecil. Angel ora koro. Bekecil piye to, Bos? Cah ganteng ngene ya. Ganteng patam to piye? Ngenyek to piye kowe iki? Mun mbak aku ngono to bos urusan gedang ya gedang wajah ya wajah bos Hup. Tak rungok-rungok ket mang geger ae. Kowe gak usah melok-melok. Iki urusan kowe mbek Dario. Kowe mbek Dario promosi tenanan pokoke. Sawahku dirusak e. rusak piye to bos wong sawah seutah ngono kok tak ijeri gedang apik kaya ngono kok dirusak Sing mbok iciri gedang apik-apik kae. Kowe iki rasa melok-melok gere promosi ke melah tinggi iki lho iki. tinggi-tinggi gimana bos tenang Tenang-tenang gimana? Perusak sawahku kok. Oh, kalau itu ngerusak tenan, Bos. rusak bagaimana itu nandur apik-apik kok apik-apik betul-betul pisang-pisang betul Betul-betul dasem krewak to piye? Krewak baik-baik, jangan baik-baik. krewak tidak baik urusan pisang ya urusan pisang Krewak ya krewak, baik ya baik. Kowe kalau begitu baik, cabuti pisangnya sekarang. Itu tidak baik. nah itu tidak baik pisang belum panen udah dijabuti Tidak baik gimana? Sawah saya itu lo rusak. rusak bagaimana sawah saya utuh no
Kalau rusak itu tidak baik. Kalau utuh itu masih baik. Betul itu. Betul-betul dia semua krewak tuh ya. Oh, kalau krewak tidak baik. Krewak ya krewak. Saya nggak bisa. Kepala saya agak krewak kok. Karepmu bagaimana kamu? Karepmu. Telepon ayah kamu. Aku nanti ayah kok, dia bapak kok. Itu tidak baik. Ayah sama bapak itu sama saja. Iya ya? Iya ya, Bos. Loh, lah kowe goblok iki wis suwe to lagi. Aduh yo. Nah, terus gimana dunianya? Pesannya dijabut tiga. Kok apa tuh, Bos? Kat mangok coba jabuti ae. Terus pokoknya jabuti merusak. Merusak bagaimana tuh, Bos? Merusak itu tidak baik. Yaudah, terserah kamu. Saya mau pulang. Pusing kepala saya. Salamannya besok aja. Nah, itu tidak baik, Bos. Mari terus